Yai Burisrawa kula wonten dawuh Koko Prabu. Ana kanugrahan jeneng sira kadanging pun kakang saka panjenenganing Sun Jira Yayi bakal tak kalungi kembang kinarya tandha ateking Senopati. Negara Ngastina ngrabasa bangsa telek Pandhawa sak wadya balane ana ing Tegal Kurusetra. Oh la dala. Weh matur nuwun. Matur sewu geging panuwun ingkang tanpa upami Koko Prabu. Rinten panten aning dalu mboten wonten ingkang kula tenggo kejawi namung gelar Kasenopaten. Saengga kula saged nyramaken gesang kula dhateng negari lan keprabun Baduka Koko Prabu. Kaselak lan kumacelu mrawasa barisaning Pandhawa. Kula nyuwun pamit ingkang rayi madhal pasilan. Ndak biya warake mringkang padha jenengi madyaning pesanggrahan. Yen to dina iki Yai Burisrawa madeg suraning driya jumeneng Senopati. Hati-hati. Mandek sing arep mandek sing mburi adiabane iki. Sumurupa. Kae wis padakno wadya bolos kang Ngastina sajae wis duwe Senopati anyar. Nitik gendera sing kumalebet sorak mawurahan manengker gumuruh. Cetha lamun jarene Raden Burisrawa ingkang madeg Senopati wae ora samundul. Sapa wae sing dadi Senopati niku saka Ngastina kudu ditrenggalangi. Ayo amuk Suramrata Jamrata imbang yen padha-padha. Di Senopati saka Pandhawa iki Raden Burisrawa ingkang bakal kedhuga ngrangket para Pandhawa ngisas jangganing para Pandhawa ora sakoke cangkem. Ayo nek pancen kuwi arep ngrangket para Pandhawa ayo tugelen dhisik gulune prajurit cilik-cilik kaya aku iki. Wah, ora sakoke bebangal, Kang. Ayo gempur wae. Ya ayo gempur sing ning tumbak ning arep, tumbak arep gempur, gempur, gempur. Ayo, yo. Oh, yo. Go!
nututi lamun katututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo Runanggono magawiyo gelari lawang wang Bung Wah, ora sak baene ngendelong perjurit soko Kurawa kabeh nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus playune. Ora pangling sing mandhegani perjurit soko Pandhawa Bungkek Setyaki dasar Puranyata Kakang Burisrawa tak enteni pirang-pirang taun kapan gunku bisa ngelunasi marang ucapku dhewe sak pejagung karo kowe nang Tegal Kurusetra tanding yuda kowe apa aku sing tekaning mati. Wah cangkem elek kowe. Wala dalah kowe iki mungsuh karo aku timun mungsuh duren. Ora bakal bisa menang. Ayo golekno mungsuh sing timbang sak traju sak bobot karo Burisrawa aja wong cilik kaya dapurmu. Kok tak remet dadi kelalar, rasa kowe kan bangal. Nang kene kowe apa aku sing tekaning mati. Wah, untapke nyawamu tinjung akhirat tak gandul sirahmu. Ayo le. Kowe apa aku sing tekaning pati nang kene? Mundura. Mumpung durung tekaning pati Burisrawa. Aja tak anggap wong loro saudon telu saurupan. Putra Mandaraka sing kelakon bakal nugel kulune para Pandhawa. Nek mengko wis pira banggamu kowe? Oh, asem ra omong-omong. Wah. Ah, oh, wet. Wah. Yo. Awas. Hah? Wah. Mantep tangane. Wah. Wah. Mati aku. Wah. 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 Oh, ahet mati. Wah. Set. Mati aku. Wah. Putus. Ya Allah. As. Oh. Wah, gleleng. Wah, tangane senjaki.
bareng bar loro antepe raja. Wah. Oh. Oh. Prajurit ki ora melu bengak-bengok. Ngisru-ngisri wong gelut. Lim bengok nek aku menang. Sinayeng manggulung mintunaken mintunaken dewi kramaniro kang kumitir kang kumitiran ing asta Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumungkem ing pambekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ndak tampa. Pangestune pun kakang bae tampanana Janaka kapundi nggo jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun lho. Nala gareng wis metu, empun no. Ora mengko, selak luntur pupure. Pun sakniki mawon. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Kakang Semar ndak tampa pangestuku tampanana kakang. Nggih kula pundi. Enten napa? Sadurunge aku jarwake apa ing kedadian ning Tegal Kuruseta. Kakang Semar mara gage. Pitakoning nata Ndarawati iki wangsulana. Nggih pripun? Kowe maju rene, nggih. Adiku Janaka piye? Wis pulih otot bebayune, wis pulih nggone ngulir budi ngasah kadewasan. Merga saka patine si Abimanyu nganti Janaka ngengeng bingeng kenganglangan ora weruh kiblat. Kaya wong edan. Saiki piye? Ampun. Ndara Janaka pun pulih kaya wingi-wingi. Pun samapta ing gati sawiga ing diri. Waton boten dieling-elingke bab jeneng Abimanyu niku kula kinten penggali Ndara Janaka boten ajeng pripun-pripun. Ya syukur. Kuwi tenan. Nggih, saestu. Kula le momong nganti kurang-kurang sikil tak nggo sirah-sirah kula nggih sikil. Ling rangkani ingkang rayi Ndara Janaka pamrih kula men pulih isa diajokake ten pabaratan madeg senopati malih wonten ing Kuruseta. Aku ngaturake panuwun ya Kakang. Mboten napa-napa niku kewajiban kula.
aku tak guneman karo Janaka. Nggih monggo. Arjuna wonten dawuh. Wis mulih Yayi. Nggih pangestunipun Koko Prabu. Salebeting manah kula sampun ngajab minjang menapa kula madeg Senopati mabakaken kridanipun mengsah. Kuwi tenan. Inggih saestu. Sebab ngene. Wong maju nang keperangan kuwi yen ora manteng marang TKT sarta ora lahir batine kuwi geleng. Mesthi bakal tumpangsung nggone matapake Aji Japa Mantra. Semono nggone ngempakake daya kasekten lan guna kasantikan. Mesthi tumpangsung yen to ora madhep mantep pikire. Mekaten. Dadi upama kowe matur wis ora ana apa-apa bapatine Abimanyu wis iso mbok tampa kanthi lega-legawane ati. Nanging yen tak jokke ning pabaratan mongko kowe isih mikir anakmu nggone tekaning pati iki mengko yen to kowe ngembat jemparing mesti ora bakal titis ora bakal kena lesaning jemparing. Menapa inggih saestu? Lho kuwi tenan. Nek pancen kowe wis tenan iso nampa patine Abimanyu saiki pun Kakang pengen jajal karo kowe. Paringipun. Pun Kakang tak mentang rekmaning pun Kakang siji wae. Tak pentange. Yen nganti siadi jemparing rikmaku iki mengko ora tugel nanging sigar dadi loro. Cetha lamun lahir batine Janaka wis komplit wis iso dijokake ning pabaratan. Kula tri nyawisaken Koh Prabu badhe kula mbat saking mriki. Arjuna kula wonten dawuh. Aku kok pengen ngerti pusakamu sing aran Naga Bandha gunakno Yayi. Ngestaken dawuh Koh Prabu. Ping gati Elegring Narendra Wicaksono Wasis Waskita Ngesti Nenggih Noteng Drawati Prabu Kresno Mentang Rikmo Parandene Ingkang Denincang Amung Nenggih Risang Gurisro Ingkang Sampun Saged Angendhe Yudaning Raden Setyaki Raden Janaka Datan Graito Pinentang Ponang Gandewa Tinumpangi Pusaka Kyai Naga Bandha Ngurup Saobor Cucuke Den candak laring Gandewa tinarik laring Gandewa malengkung kaya putung-putunga gendewane kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing Gandewa lampahing jemparing nalika semanten natas rikma ora tugel nanging sigar nyarengi natas pundhaking Sang Burisrawa temah timpal pundhake geger salebeting tegal Krukasetra Ora cucuk karo nggonmu sumbar. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani ndilat mesti abang kaya wani mecah sigligen saiki sambal to.
ora iso nglawan kowe tak idiak dadamu ora iso pipi megap-megap mingkari nugel kulumu Setyaki mulo dadi wong ya aja sok sumbar dadi wong ya aja sok kibir mengko ndak kejungkir dhewe awakmu. prajurit Pendo ayo padha tilokke sak kabeh padha muni Senopati Ngamarta ya Pendhawa bakal tekaning pati Setyaki mudhar dina iki. Kocap kateh ora lek semanten. Dadan Praitna Sang Burisrawa awit lampahing jemparing Yai Naga Bandha. Natas pundhaking Sang Burisrawa temah timpal pundhaking geblak mring Bantul. Tanggap hari Setyaki sida amrawasa nenggih Sang Burisrawa wau. Yo mutar wile. Mati wile. Acur awak. Sambat kowe. Wong Pandhawa licik ora wani jen padha ijen ana sing tumindak saka mburi. Yo timpal pundhakku sing kiwa tugel. Aku culno Setyaki aku tak melayu. Aku wis ora duwe daya. Wong Astina ora bakal menang wong Pandhawa licik ora wani jen padha ijen. Ora bakal tak gawe macak. Sumpahi Setyaki wiwit biyen ora bakal lega rasane atiku ning Tegal Krusetul ning Bratayudan ora tanding karo Kakang Burisrawa ning Songokop gedhe Kakang Burisrawa. Apa kowe mentara to Le? Aku wis ora duwe daya kaya ngene. Aku culno ora bakal tak gawe macak untapke ana ing neraka ya mani Kakang Burisrawa. Waduh. Rama Prabu, kula mati kula. Kula pecah Rama Prabu. Rama Prabu. Rama Prabu. Maksane kok anggap Senjaki wis kalah karo kowe. Aja sumbar-sumbar yen iso ngakai karo mungsuh Kakang Burisrawa. Mergo saka kekuatanku, kowe ora ngerti yen to Setyaki sing duwe daya sing luwih kang iso dadi srana patine Kakang Burisrawa. Prajurit padha surak-surak Burisrawa Senopati Ngastina tekaning pati Setyaki sing mateni.